dalu Cahayu Dewi Sugeng dalu Kili Suci Rama Ramot. iya ya Sugeng dalu Ramot. kok iso romot lho kowe bareng gedhe aku sak penakmu dhewe romot iki maksudmu apa Miki nyuwun dibanter nih Mas. lho ketane lho Miki Mas. Sing mentok. aja mentok ngono malah ora karo-karuan dadine kok Wilut sing dalu Rama Sun sik kowe Gokong. nyapa kok iso sebut tamu romot kowe bareng gedhe aku kok sak enakmu dhewe to Saenake dhewe pripun ta? jaman cilik wah kowe brengosen to Leh, ya ceritane ya bocah jen wani karo bapak iki Salim. kowe brengos ngono nduk wong Brengas asli kok. kok iso ning brengose ya Lah kula lek lanang to, Mas. ora lanang sejatine wedok Aku lanang lho, Mas. dadi lanang ki tata gelare ning tubuhe rak setri wedok ngono ya Nggih. Nah lek eneng brengose iki menandakan wong sing gampang ya ngono benakno bapak wong aku ki karo aku kuwi jane anakku tak titipne karo mbokmu ngono to Masa ta? lah iya ngono ora Ndai. ora tegese Jenengane bapakku to. Beh, Jo, Sotah. piye Sotah. oh iya Sudi. lho kok iso kowe sudi bapakmu piye Lah. rupane Lah bapak ora tau ngingoni ngingoke belas. lah ya wong jenenge anak iki golek duit Berarti dhewe ngono kuwi wong tuwek durhaka karo anak. ya anak kuwi nek iso golek duit mau ora enek to cerita wong ki nek iso dadi anak ki Loh. bekti karo wong tuwa aja kuwi kudu diwalik anak ragati karo wong Sadurunge anak bekti karo wong tua ki wong tua kudu bekti karo lah kowe tak anak kirimi sik. bemulan lho biyen iki ora nyampe Benulan apa piye apa dikirimi apa? Kirimi mik. kok iso dikirimi mik wis ora cetha kok piye diatur kowe diarep-arep karo Pak Jarno Ah, lho nggih. le Niki- ngimpi-ngimpi karo sampean iki ora karo-karuan Niki acarane napa? Romo. acarane manten Manten ngunduh mantu. Namine manten ya manten ngono lho nggih. Namine Mbak sinten kalian Mas? ya kudune kowe ngerti jenenge sapa to ngono lho Lho, kudune sampean sing ditanggap ya ngerti. catetanku mang ilang ketut nang yopo ya didongakne mantene piye ngono Ya lho. didoakan buat kedua temanten. Mbak sinten Mbak Nanda? Mbak Nadia sama Mas? Apa? Raka tokan. apa Mas Raka. Mas iki pas pampres Nggih. Mas Raka kalian Mbak Nadia, Iya, dengan mugi-mugi tansah pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi awet langgeng nganti kaken-kaken nenen-nenen, kaken ninen-ninen. Mugi-mugi tansah pinaringan momongan ingkang soleh-solehah lan ugi langgeng sampai maut memisahkan. oh Wes. iya bener tundungane karo Pak Jarno Pak Jarno nggih mugi-mugi panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah ora loka ning malah kebak. Napa? Napa nih? bakul ayam goreng deng bakul ayam goreng Ayam goreng. iya Lah kok Panjenengane aku mau Jarno ki ndak ditepaki apa-apa. ayo mengko nek anu nyuwun mudhun rak gampang to perkara ayam goreng to Kadung berharap aku mau teko lho, Mo. Terus? Jaku ki gak sarapan teko ngomah. sarapan esuk ya ini kok sarapan sore iki Iki lah iya aku ki ngerti nek bengi kok tanggapan mau kok di- disuguhi berharap tiba ra disuguhi. Gur disuguhi kopi pahit pisan. ya ora dadi ngopo ora kena sampean iki jeneng wis dhuwur ngono ki ora kena Lalu Mas, kok wis didongakne Pak Jarno ya sampun. dongake masyarakat wajah Niki sing gadah ayam goreng. Iya, Wah Pak muga-muga nggih laris. Dados owner restoran ayam goreng nggih. Inggih, nggih. wis Sing saiki ngaturne ana pundhetane kok Pak Jarno kuwi minta langgam dulu bareng ku nembang sing versi dangdut ngono ya. Langgame napa? Hah? Langgam napa? Ya langgam sing karmanmu bone apa sing apik ngono lho. Damel bawa ta? Ya bawa, kuwi bawa dijaluk sampean kudu bawa. Nggih. Ning niki swantene radi napa? Ora masalah, swantene ora dadi ngopo. Ngadet-ngadet. Inggih kados biasane. Eneng pundutan gedang kluthuk didhisikne sadurunge bawa.
Piye to? Ayo ora apa-apa to jenenge wong nyatu kuwi. Gedang kluthuk. Jenengmu kuwi kondang ki manut karo aku. Saiki ndak usum gedang kluthuk wis. Lah usum-usum wong kene demen arep. Usume saiki ki santri kepok. Piye santri kepok ya? Santri pekok lho ngerti lagune Mas. Ayo Mas. Mas apa ki jeneng? Bare iki bawa lho ya. Mas Yudi. Yudi. Ya ngene iki wis kuwi ra tau diajak romo-romo ki ketinggalan zaman ya to. Wonge katrok wisan. Gak ngerti TikTok gak ngerti. Maksudnya sing salah ibumu lho, ibumu arep tak. Kok panggah nyalahne ibuku. Ibumu ki ora bener. Sing salah ya sampeyan to. Oh iso. Yo ora tau. Ora tau ngejak kowe ngono piye? Ibumu lho tak beli ora tau kenek. Wong ngejak dinyang sampe kecerit ngarit. Sapa lho nyang kowe? Tak tapuk lambemu pisan ngono ngene. Lho tak tapuk genti. Mama dirungane. Bareng gede ya ngene. Piye? Genduk dina santri lulusan pondok isih berawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum jawabe ulang. Assalamualaikum jawabe Waalaikumsalam sing banter mulai helera banter. Ayo ulang Mas ulang. Genduk dina santri lulusan pondok isih berawan durung tau ketemu sarungan gawe sangka assalamualaikum jawabe Waalaikumsalam. Sampun mau Kuwi tok piye? Nah, saiki bawa. Wong apa jane? Iki mangane pundutan sarung jagung lho kok Pak Jarno ki anggih. Ndak kuat, tidak bisa. Oh iya. Tidak bisa. Kayak Saya sama rencang-rencang bareng gede saya ngene bisa. lho modele gacek kan ya cah. Bareng gede kemalan nih oleh rambut. Bersyukur. Piye? Bersyukur. Terus maksudnya? Yo duwe anak kaya aku ki bersyukur. Iso nyenengne wong tuwek. Anake sowe mbok sen ya. Kadang yo kolu lho bapake. Kadang nek WA yo gawe yang ngono kae. Ya tak jawab nggih yang ngono. Maksudnya ki eyang ngono lho. Eyang Mayangkara ya iki. Eyang Mayangkara ndasmu iki. Ngene Eyang Mayangkara. Eyang Mayangkara. Kalau Mayangkara kethek. Lah persis. Bawa kinanti. Jan bagus nyelot suwi nyelot bagus. Sinten sing gentir namine? Engko dicelatu engko lek. Pak Gono. Mas Gono. Niki perlu tak didikne iki. Ndak wis. Pun. Seliramu rawo dangu mboten gandrung Kakang Mas. Kakang Mas Sun. Dokong. Sun gokong ini napa to, Ma? Sun gokong kethek Anoman. Wet. Jenengane madhep mriki lho, Ma. Ora isin aku pisan gandrung barang. Isa. Perkosa lho.
Napa goleki napa madasi napa? Irak rakokku jeblok mrengko kok. Walah. Rangkul ki mang. Neno jambe pihak kedhe menira bidang rawas era bocah. kami tangis Gelang jamu 50-an lho kan. napa? Payumu larang-larang gelang jamu lho 50-an regane. Gelang niki to, jam to. Oh nyepelekne Rano Piro kok regane? nih nyepelekne. Ora. Iki ngono regane 6 jeti ya, 6 jeti. Lah iki. Iki 5 jeti. Lah ngono kok ning endi? Mbok cekek glegek lho ora tau nukokne. Cangkeme lek mune kaya cekek glegek kuwi ora pantes muni cekek glegek kowe iki Lho, kok. cekek glegek niku artine Apa? mbok tenan. Ngoten lho nek nggen kula cekek glegek niku mbok tenan ngono lho. Maksude ora tenan ngono to? Lho, mbok tenan jenengane mboten nate numbasne, jenengane numbasne jarik. Piye Isik, ta? isik gak? Eh? Isik jare. Kula damel gombal. Harus mlekopo. Iya baca no. Aku sungkan umpama aku isik enom tenan jenenge kene diwongen niku. Lah piye lho aku ki karep semene ya pantes lah aku ki. Jane jenengan niku lek kalih kula sini sepantaran lho, Mo. Heeh. Nggih lah. Yalah wong kok bagus men. Kaya jenengan niku kados umur. Permasane niki kan aku dolanan permasane. Oh sing tuwek-tuwek sinden gede-gede aku sungkan niki kene blas ora aku ora sungkan. Jale to ngene lah aturan apa ngene iki. Bapak dijawili pipine ya jane. Ora bangsat pemane bocah iki. Masalah. Bangsat iki napa to, Mo? Yo. Kok yo ngerti anjir. Susumu lho kena aja kok pepet-pepetne aku ndak kowe nak aku rasane. Terus lo. Tangis Sok bingung arep tak tenani sik cilik. Bak Dado Bingung aku jane isin-isin piye ngono lho. Isin-isin gelem ah ngene iki. jenengan niku bapak kula ampun PD ampun GR. Iya ya aku bapak murid tek ngono. Nek sekali waktu yo gelem to. Mama. Hah? Kula nasine no ngempet lho Mot. Ora- Iya kaleng ora- jenengan. Ngapa tamane? Ngempet kecut tamnen jenengan lho. Ora ya aku mang tuku kasablang. Sablang. Ning Iya, ambune Pak. kok fambu. Ora lah iku lambune. Iya to. Wangi ya. Ra mambu. Terus ibumu ngomong ono kapan-kapan tak indangane sik. Aku suwe ra ngindangi rono ya. Lha nyapa? Ibumu ngomong kangen aku ora? Mboten iki. Bungkure Sampeyan ta? maling-maling niku kon rono ngono. Wah, kapan? Bungkur ya. Ning lek mriko to, Mo. Ngono wi nggawa. Iya ya tak gane nanas pirang. Nanas. Lah apa isane nukone nanas itu? Terus Ben tambah krungu. Teko telak langsung ning mik. yo untal. Wala kegeden awakmu kuwi gethokmu kurokno lho, kelemon lah. Wong bar iki ra penak lek jembluk kok temu tingkat malah nyendenmu sudol lho kuwi. Awakmu lekas lemu lho iki dikurokne didik ngono. Lha sampean lho ya lemu. Ora aku ki delok ta kok grayahe. Aku kuru lho. Perut kecil iki njaga awak ki iso. Kowe ki lekas gembuk kabeh lho kamu. Gembuk. Gembuk kabeh. Ya terus. Nah, wong golek duit jagungan ini ya.
Tak pilih tak pilih endo nya akhirat wis dadi iki ning kene rak sinden. Sinden saiki sampean nembang terserah apa lagumu sing kok sir. Ngono ta yo. Iki sik to? nggih Ya Allah. Wes kono ya. ya Mangentelung ning aku nung sing lanange aku. Masih tau wis sepuh tapi kan sik iso menanggapi kan iso. napa nih Ya Allah artinya nemplek ning pundake Masun ngono. Kaya Mbak Elisa kae lho ngelak. Kene ya nemplek nang aku. oh Mbak Elisa nate to kali Romone kok ya kolun lho kok ya gelem kok ya Wah aku buron tau diulu Elisa balik kok ora sida mlebu ning jero. ngomong apa to Romo ngomong apa Lah ya kowe ngomong apa karepmu kuwi ora cethono kok. aduh ma Sirmu piye to? ma cempolane lho ma Sirmu piye to? Ora kok ndusel to karo aku kok. ya Rabbi bareng mau bareng Ora usah suaraku elek suaraku. amin dang Mbak. Ya Ya, ya. 1 2 3 Amin. amin 1 2 3 dipasne larase lah dipasne sun sun ini piye to Diampot ora takok iki kowe. tuh Ya, Ciro. niki titipane napa Piye to sun wis sun lewat. ndak nganu fales napa niki titipane napa Ditibane langsung lagune lagu sing happy. jan ramatuk Apane sih ra masuk? napa nih Mate lagu sing enjoy terserah lagune apa. lagu dangdut napa langgam sing enjoy Anu lagune dangdut ngono. Iya tak kei dangdut ngono lho rame. dangdutnya napa niki sing lagi Manuk. viral napa Kalau sing kelo kelingan zaman semono ngene lho. Apa jenenge judule ndak? ndak usum kuwi lawas kuwi Kak lho, iki lho Mas ora kena diatur. bes nadane bes Susi ora kena diatur bocah iki aku. Wangel suci. lah Apa lagune? jenengan mireng nih Oke. Mas Mary nanti yang kayak dulu sama yang aku WA kemarin itu loh Mas yang ada entok gitu. Cocok ya anak-anak ya oke nanti apa besok jangan sekolah ya wes ndelok mbak nih kene sampai esok ya kok tak warai entok
sayang titip rogoku titip rasa tresnoku seneng iki mung kowe sing ngerti dadi kanca critaku sepanjang uripku. Matuk mau. Masuk. Ya kuwi ya demen ta ya kuwi karo. Niki. Saniki. Ya, oke Ya. dadakno yuk. Monggo. Kidung Manggala. Manggala. Pimpinan sapa? Niken Salindri. Ngene. Tepuk tangannya mana, Bapak? Lah ngono no. Reok Ponorogo sih. Rek Ponorogo pripun? Ngontok-tok ngontok-tok ngono kae lho. Wah, jaipong ae lho. Jaipong. Iya. Iya oke. Yo. Napa? Dikancani karo Mbak Nanda ya. Nanda ya rane apa-apane mbak kaya ndak. Karo aja tanda manut tanda kowe ndak. Ayo to. Iso sampean nyanyi to. Kok ndak iso pulang ae ndak iso. Tanda tompon ngono. Nika wae kula jejer Mbak Nanda teng mriki teng napa mah? Nyawa maksudnya? Ya rasan-rasan. Rasa-rasane piye? Rasane sampean. Hah? Ngerasani aku nyapa? Ya enek lah pokoknya ya. Nggih. Sing kok omongne apa? Halo ya rahasia to nyapa. Nyapa lho kowe ngrasani aku iki lho kok. Ya akeh dosane ya. Dosa karo sapa lho kok? Karo wong akeh. Mayo mah. Iya tak tebak. Bajing lencat ya. Napa? Bajing lencat. Sing joget dhisik nanda awakmu. Niken riyen. Aku sik. Mah, sampean sik. Kono sik Sampean sik lho. powder. Monggo Mas Mary. Neng nong neng nong.